Inun sewu dumateng para bapak utahe kakang Mas ingkang sampun anapi sampur. Kula suninggal tindak jekar saking papan palagan bagi menuju ing sasana pangibingan kula atur nggih sasarengan semoga. Thank you.
Oh.
Thank you.
Yeah.
Oh.
Sampai jumpa.
Oh.
Karya roh si tengwa.
Oh.
Oh.
cinta thank you.
Thank you.
Yeah.
Manisah, manisah.
Supaya makmur ya, nyambut ya.
Ngelamot ngelamot ngelamot
Ah.
Porno, lantai pun megah, terlalu bening kau pagi. Bawa nih wanita 8 wanita.